Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manihara official, Manihara official yang saya pasang backdrop decoration oleh Lek Basuki Tobrut. Aku mbok tinggal Suki ya. Hah? Ya betul tekan mengke. Sing tekan ta, Bas? Cilik ngono. Apa to? Arane kau ta? Jadi harus Sugi, Sugi ben sakit, Mas. Nah, wis iku ngono. Nah, pas ngarepe. Coba ibu. Ngono Pak Dut juga moto anu. Ber. Moto. Tak boleh tas. Tapi ya, yo. Kenek dong kowe. Kenek terang Basuki kurang tatang kan. Ibu nak coba iki. Ya jaluk mundek no, gak penak le. Ya wis, tak ini. Ora nyenggrek-nyenggrek. Aku tunggu beban iku. Nek situasi blak. Aku kan kayak Kasih bawa motor gue tali gendera munggah, Gas. Lah ya sik. Tak inceng ini. Request-e Pandi lho jane. Nanti Pandi. Pandi gue melipir kok. Piye iki? Aku kok piye to? Aku. Bagus to. Bagus di. Yo ku nganceng paku to. Wow. Yo. Ponggo paku, ponggo petik. Teng. Paku. Enggak ada sih. Bingung kowe. Gak bingung aku. Wong kono nyetan kok. Asik. Kowe kan bingung arah nek kowe iki. Guys, apa sih guys? Pung Jawan lampu pun dikeletne iso apa ora ngeletne lampu. Cangkrek malah ngongkon ya, sisik lah, dikongkon malah ngongkon ya. Iya iki. Ini iki bagian dokumentasi lho. Yo. Ya sesuk masang yang kali gunting. Ya su, pasang kali gunting apa sesuk? Besok. Ya apa? Besok. Duh, iso ora. Tak susul bare jam. Power glebahan to. Tak rekam daleh. Rekam oleh rekam khusus Tobrut tenang ya lho. Besok Pak Dut soalnya jagane nak Awan. dan. Ya. Tekan gak kena anu to. Oh. So, ya oke, sesuk tak meluncur. Sesuk nih aku ya. Kirane ini kira nama pembunuh. Apa ki? Siapa sih sama bisu Nggih, lah. Matur. Kok sampe demen to? Alah. Kok ya cepet to, Bang. Wah, pesan repot-repot kok bius ya Allah, kok. Jenengan repot-repot ya. Mantannya delik kuwi. Mantannya delik. Nang pasar no. Lonjok mah. Bebas yo, yo seneng. Awet. Ya apa? Tidak ada nih cetaknya lho, khusus Reni. Cetaknya anyar sesuai permintaan Reni. Teko anu piye, Gas? Misale tak pira sih sak mene. Lek kok mendur ki rada bekokno piye lek? Apa kok? Ini ta maksudmu? Iya, nek rada pas kembange ora apa-apa. Ben misal kan to. Iya. Ngisor iki kurang pokok to. Tak kira tuh, mana tuh? Kita kan ya? Iya. Misal tak kira. Mas ini Besar nih. Presnya ya. Presnya. Wes, ini. Berarti mana kena baru. Berarti kena mana mau? Deal. Dilen, minum mak di. Pasan dulu ya.
Dulu kok kono kerasa anu. Oh, kasih kono. Iya. Iki kedurun saya. Kak pas. Geret mending oh. Rusak. Dirusak karo. Iya, benerannya jepret-jepret aja kok. Lek bas loh. Coba syuting kok malah jepret dulu. Malah rusak dulu ya coba. Lebas pokoknya. Pokoknya lebas loh ya. Surata gue caitok ya. Piye, piye. Memenek no. Kuk. Kurang gas sih, Kalau ngebatut kok enggak. Batut. Ketut. Dik. Anu enggane lek lempitanmu lek we. Lempitannya ora Rata ngisor bosku. Oke, hari ini tim dibagi dua, yang dua nukang asupan dia Pak Ci lagi nukang. Oke. Cik, enak ya konco. Kawan gak masalah. Makanya gara-gara guru di sini ki ngawur ini gak apa-apa mesti ditambani sing kene. Ini harus kita. Terus tadi. Iki nih. Cepat ini Mas, cepat ini. Cepat. Kenceng terus, Dit. Nyawang pigo aja aku. Gagah dulu. Kurang-kurang anu, kurang maju. Gagah itu ayo. Ini kurang maju. Kena ngliwat ora kono. Pas. Dah, diskrop. Kecalan tak sih. Kene. iki kene sore iki. Mangkel dah. Tak sawang itu. Arek kowe lek aku karo gambarane ya. Iku to, wis sapi bisa karani kidul. Jangan sapi kene. Ja, apik no lek. Apik. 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 Iki lho mantene. Sing beri. Mantene iki. Dhuwur ke ono-ono iki. Wong kita buat tangkap itu pertanyaan kamu. Ya ya. Ya. Ini, Dolahnya cakak loh. ini berjuga tau? Ada kedepan. Ini, ini yang kau. Oke, Bos. Nah, ngono lah sawo nang. Dur, Gas. Dur, Pau. Nah, kita ditanya kau ini. Jangan utang deh. Jangan utang dong. Aku wis ngumpi ning pasar ya. Kowe teko-teko kene utang. Yo, berarti kan rezeki anak soleh. Anak sana. Sak pola-pola. Ini berarti dhuwur lho karo. Sedes anu kali kita. Iki bagi deh. Ayo kita. Kan dapat loh. Dapat 5 dah loh. Makasih ya. Klik-klisan ngono ya, Su. Hah? Klik-klisan ya. Oh. Saset banget ngono. Tadi ada kau yang jadi tempo jadi. Yo lek pas kabel yo lek. Ada kau yang tahun mati. Tahun ya. Nah, ini tak cek orang tahun loh, Mbak Jere. Nah iya. Lah pikir to umure kok tuwek iki. Itu nek orang tahun jadi pas 20 jadi ngono itu kali. Lah kok ngaku kok ngomong Mas. Iya. Ku nate orang tahun jadi gue 20 pas Mas ngono. Lah, aku sing 16 iki. Loh. Saya 16 sik. 16. Punjule Madin. Anu pakai murah nih Mas. Apa? Sing di madu. Kene karena ya karena kayu kok. Pak apa lho ngancing tok ben gak blet kok. Lah ini loro. Lah aku nyekro. Ojo.
pojokannya sudah 2. Sik, goleki anu. Apa Made? Catet. Karepku lho cukup terus entar iki. Ya apa? Langsung makan ya kan Made. Aku mau makan itu. Pepe lho Pepe. Carane ning isor to kan. Ngawur nek iki. Kok wong lungguh dikira padha nguyuh kabeh. Lek kopi itu pilih. Kopi itu. Ngopi. Pengen madang bro. Passwordnya. Aku ora ketok. Rotos itu ya. Menurutmu? Tapi lek ngene bocah dhewe lek iki lek. Kita cepetane kok dadi gak ketok temen ketatmu yo berkurang ta ya. Lampune ning anu, aqua. Tapi lek ngene bocah dhewe lho iki. Ini kru kita sendiri. Dicat ulang lho pokoknya. Musuh Suroto wis to. Apa enggak yang enggak sih? Apa yang enggak sih buat Suroto? Aku kene dekor ngene Mak Damis ya. Anu gunungan kayak ya, kayak mending ya asli sumpah kayak. Gitu. Simpel mending. Lah iku digambari di gambari njaluke ngono. Yo sudah banyak ini. Oke. Mantan. Mantannya enak loh. Guyu. Cocok nangis kowe Deben kok. Deben nangis kowe. Ini kan gak sistem rontok pandu. Sistem ini kan diwenah to. Berarti rasani. Iya ta? Yung. Ra ngalahane al ya. Lek. Oh no. Gak kok iso gak berjalan ini berarti sikil lho piye kok. Pengen ngono gak berjalan jere, ngece we. Jadi gede ya. Nggone dhewe. Aku iki piye to? Kurang penak piye karo kanca. Ya. Wes. Oke, tos dulu. Oke. Tenang ya, aku gak ngerokok lek. Yo. Sing putih lho lek su. Pojokan dhuwure pas iki. Oh, sutradara ya sana biasan. Piton lah. Perusahaan. Anu ini Bu Junior, Pak. Arep golek legi-legi yo. Lu. Udan, Lek. Golek sing gara humor. Gara humor saking legi.
Iki lho, biru iki lho. Biru arep putih sing penting intine. Request lho, jadi Surata sing duwe aku kowe to. Kono perwakilane luken kowe. Lah wonge ngalih padangan kuwi. Repot manten iku kudu nang omah lungguh. Lah iya. Ndi to mantene kae? Enten. Mantene sibuk. Nggone tatah iki piye njeluke ngene ya. Heeh. Padahal sing nyang kok ngono kan. Pake dikene sing kabeh sing nyang kok ngono. Oh ya. Mantene gitu. Sakon iki. Lah lho. Sejumur ya. Lah piye to? Ini lah pelatihan di butok. Ini jalur Pikir rene apa? Disotek karo Pandu tak Oh, ya iki lho. Yo Piye? sembarang. Piye to? Aja sembarang tok iki kok. Barang ngantene kowe. Request mungkin njaluke putih karo biru. Ben iso. Ini kan iki to lunga. Iya. Nek arep metu tuku kado bensin ya. Iya. Dia piye to? Nek kono kan ketok longgar kan. Yo jane mending to nggih. Bos, di sini kene kok. Ya manut keluargane ae. Iya, dadi ngono. Ini gak piye ke keluargane. Kan kipas ora. Oke. Mu. Ning. Lah kok tahanmu cetok ya, gak ngecat kok. Proton. Request gak kok dibocah dhewe gak ngono iki kowe. Sampai ban ning kene mung jane juga apa-apa. Kan enak tengah iki karepe kan ning aku ya. Tengahmu jane bukan iku sitok. Ketok bujine. Ya ora apa-apa to. Iku karepmu Ketok malah. buji ora apa-apa. Pas iki tok. Betul ngisor, tulisanmu gak ketok Made. Yo kan bener berarti. Ini berarti. Lah wis tulis anumu ngene lho Wiko. Inisialmu ki ngene. Isor dhuwur. Miring. Aja ngene. Kak, nak delok tulisan ini rata ora masalah. Eleh. Miring. Miring Made, tulisane miring. Sane miring. Pak Dura, aku belum digedeng. Jadi satu tulis ya. Wes, apa? Guru kayak guru tak tuh. Hah? Inisial enggak? Ya urung wis utang. Ya nyileh gunting. Duh. Ini gunting ora ya? Balmu kayak abang udah dipasang. Figurnya dipasang sama abang ya. Jadi gue kabel sing utek kan aku jare gue. Iki lho carry lho so. Nah, iya to. Tok ning ndi iki? Kene ya. Jadi gue kabel sing utek ya. Ketok lho penak-penakan. Kita kasih tulis iki nang terlihat. Kapan anaknya wis digowo Go sapa? Aku lho nggawa sitok. nang Madiun. Hah? Nang ndi? Saya terusane lek Basuki kae. Anu, kabel lho, tetep kontak kok. Tak gowo. Lah tak go nek ngelap. Awak berarti. Iya. Heh? Gila. Iki dhewe. Heh. Kowe kok dinger ramon ta? Wong-wong engko. Ngendi? Manten ngluyur. Manten aja ngluyur ae kowe. Kayak ngono. Wis to. Wis nggo bocah dhewe wae tak losne iki lho. Iki wani ta wesan? Ayo. Udah 20 tahun toh. Jangan ya, Dek ya. Lali tak ngomong Piye, center. jadi gunting. Jam bocah ngoceh, wong ngene ngedurene.
Oh, ning ngisor Mak Di. Oh iya, lepas oleh inspirasi berarti. Semangat lepas, inspirasimu adalah jajan. Inspirasimu adalah jajan. Itu mangan lek, madang sih lek. Wis diturune rasa ide ya. Meh lagi jam piro to iki? Ya, petang sih nek lampu tengah ya. Sama gambar kita saya. Gitu. Set. Kita plau coy. Dia aku samprah iki ya. Kowe gak pengen samprah. Telah lho iki. Kowe pedes apa sumber ndi? Kowe pedes apa sumber anak pentole ora wae. Tak dodale sik. Guling-guling. Wis nak ben gerak terus lho, enggak kakek kamu. Tak. Di tangan. Oke, Ini no ya. masa. Heeh. Masa apa? Gitu. Pilih. Mantap. Pilih. Bismillahirrahmanirrahim. Di nak iram di dari ini lagi. Gak amprah inti no. Amprah to. Dari ini. Apa ini apa? Ya, biar mbak-mbak punya nih. Ayo, sing wis ya wis to. Manten. Manten kecil-kecil dadi manten. Hei, artis purung ya. Wes to, wis sak jalukmu iki nggone wong dhewe su. Nih. Jelatin. Gak duwe. Apa? Aku nyekel HP ya. Aku nyekel HP ya. Api. Lah ngono lho, Nah, ngono iki dipek ki omongi. Susah lek semanut karo sembarang lho. Oh. Angel latenane nak muni malu. Meneng ae jaluke kaya apa. Lah nggih. Ngono iku ket wau ditangkleti sembarang lho, susah iki. Ngene tiang iki ambak lho niki kok. Gak bocah. meneng ae anu nipir anu. Ngene bocah dhewe no wis to. Diladeni wingi kok. Aduh sik ngono. Lah terus tak nipir ae terus durung kenal terus kenale kapan malah nyedek. Loro rabi wingi ta kok kan. Enggak kenal karo gendut to. Ayo. Tak dikeroni kapan dikenalnya. Rata-rata pedok. Surata kenal Surata. Kok Kalau klinik tapi tak. Kasual. iya, desal-desane. Ngono ki nek omong dek ingi padha inginane ya, dek inginane padha ingi ya nek. Nah iki. Dek inginane lebah nek omong niku, tak gekne anyar jelek model piye aku ngono. Lah somben iki, Mbak, ngono. Ya ampun. Nek ditekoni iki nganu, Mbak. Apa jenenge? Sing kapan gak ngaku sumpah, gak ngaku kok. Gek ngene nyapa. Isin. Isin. Apa tak tekoni. Ya iki ya apik cuma kan ben model anyarne opo ngono lah gitu ki. Isin. Engke musane lagi keri-keri lagi gelem ngomong engke. Anu tambah ini. Nah, ngono lho sing tak maksud ki ndang opo ndang ngomong ngono lah gitu ki. Usul delok gambar sik. Mesti aku. Omong lek, omong. Ya. Lagu ini. Iku go lipat to? Ganti kok. Hah? Ganti lampu. Jadi ditutup seret ngono lho. Enek
nganu pegak to? Apa? Nggo kain nggowo. Yo nek rono karo iki lho, karo kene engko. Engko nek kono bensin nganu. Enek kain dewane iki lho. Beh, jane iki kudu ning kene lho sing aku ning kene iki sapa? Jane sing aku. Lah apa to nek kondang ning ngono nyapa? Ning kene kan penak los ngono lho. Nggo foto bareng kan penak. Tok. Ngono ya, Lek. Ngono, Lek. Ngono. Helm. Wong iki gak apa-apa aku iki. Sampai ke TV lho. Sementara lampu ditutup, keseimbangan Lek, hati-hati Lek. Oh ya. Iya. Pirang dino gak masang dekor to? Ara-ara. Lek. Ara-ara. Ara-ara. Ya, entah. Ara-ara Pak Anteng. Ara-ara mentah anteng. Ara-ara Pak Anteng. Tanggo anu wae. Wes manut tangan-tangan burung. Wis usah ngono kowe muah. Teman tangan burung iki anu. Ulang tahunku lagi. Ya, Reni ulang tahun. Selamat ulang tahun. Ya, Reni ulang tahun. Selamat ulang tahun. Sing kepiro? 18. Iki lho. Hei, Su. Iki Su. Gambare Su. Iki lho. Nah, iki lho bocahe sing ulang tahun iki. Oke, bocah. Heeh. Kuwi jaman opo iki? Zaman kapan? Umurmu 20 genep rong iki? Aku teh, ini wis bulan-bulan. Tah. Gung, kok enek kok kowe 21. 21 iki lho, saiki. Kowe nak 21 gayo padha mbek torking lho. Kong bebarengane Risa kok iki kok. Resa lho sore torking ado. Ora iya. 2 tahun minggu lan. 20 iki kok. Yo bener 18 minggu mlaku. Toga. Baru lah laku bener-bener. Kok bareng Risa yo anak Mbak Win yo 16. wis apa wis? Nah, ndelok tik. Pak Onto. Nek. Pilih. Lek. Lek. Hei. Lek. Mbak apa lek? Tak kono tahun Pak Ontong, Mbak. Ontong lho. Tahun Pak Motor muga. Enggak, ayo ta, ayo. Demi kita. Ya. Traveling. Tapi malah kenyang lah ora. Ini motor kalau cah cilik gitu. Sopo ponakanmu? Iya. Nggih, antong Pak Po nggih. Yuh. Ye. Wis bahagia bro nggih. Ucapne selamat. Oke, selamat menempuh hidup. Oh, enggak. Selamat ulang tahun buat Reni. Ya tidak nel artil nyatu seket lho iki. Cara aku hadiah ya apa ngono. Heeh. Rafe bar ya de opo iki? Ya cara aku ngutamne. Piye kado iki? Ngutamne tok ya. Udah sep ngono iki usane. Ya. Wis bener ya terusane R dan D ya. Reni dan Deo. Jurus apa? Ya ora. Ora. Sumpah. Reni dan Deo udah cilik wis wani rapi, guys. Sing rabi kita sapa ora rabi. Ulang tahun ya. Selamat ulang tahun. Onton enggak. Pasang lampu ya lah. Iya. Karpetnya jebret pisan apa apa tuh? Iya, Kok cah cilik-cilik kok ora nek dianu. karpet. Mau sarapan arep maghrib apa bar maghrib ngono. Lah ya aku pengen dipasang. Arep maghrib. Antara ini kan bar maghrib. Bar maghrib kita kono tangga jam 7 lho. Nah, betul. Mau teko jam 8 iki bar maghrib.
Happy birthday. Terusane happy birthday kok ngagemen iki apa? Artine apa? Oh iya, weh happy birthday sing asli keliru gek mau. Oh. Cilik. Sing lengkung-lengkung kan lho. Oh, pung bis-bisan. Oke guys, ya. Kasih tak, Bro. Gua arek. Wes mening iki wes seperti ini Lu barang rasanya. ukurane nak kan. Ya, ya. Otomatis panggah hak. Iya, Rek. Mening ya? Deal ya? Deal. Mantane wis seneng burung takonono. Mah. Seneng Ulang burung tahun, Nak. ulang tahun ya. Wes. Orang Ini. ya seneng. Sekolah tahun R lho. Ayo. Kok aneh dene. Ya, Dio. Oh iya. Dio. Ora salah. Dio Argantara sapa to kae? Lagi kak kombi ya teh. Ganti truk. Ganti truk. Deli. Tapi kan numpak truk. Ya. Kan numpak otong. Ya, yo lupa angtong iki kowe. Oke guys, seperti itu hari ini ya, finish. Iki ngene boleh dhewe, wis mening kaya ngene iki. Ini Ngene Reni, guys. Iki malah kok. biar aku gudang melepas masalah lajang. Ya. Oke, terima kasih yang sudah nonton. Oke, selamat ulang tahun ya. Udah nyapa? Ya. Kasih. Selamat Oi, ulang pas. tahun sih. Selamat ulang tahun ya. Yo. Kadune ndi? Bar nih. Aduh suwi-suwi. Ya, aja Udah suwi-suwi. nyapa? Anu mambu kok salah. Karena kadune bendang masang dekor. Yo ya. Bangga yo. Ya, oke, terima kasih sudah nonton. Yo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.